kang kadi Sudama Gusti Sasongko kasongan Surya Prabanyo sumungsung karsa raras rumeng sari sari Sumarmanira Sukanto jualanira Supono Marbuka Sang Candra Kusuma Palugon lakuning lekas lukita linuding kidung kader ngamomong mangun manah keraka ayu Yono tanah golong gumolong manat dukara karnanira angurus puspita wangsalan semon Ratune Ratu Tama Padhe Patih Litnu
Pranayaka Tyas Raharja Panekare becik-becik Parandene tan dadi palyasing kala bendu beda andarane wong sak praja dening utamaning nata berebudi bawa laksana liring kang berebudi mangkono anggung kenya paring dana anggeganjara saben dina Hong milahing kang hawit namastuhu purnama sidhem hawit namastuhu masilat bringwang jagat karana siran tandha kawisesaning disana sono sinambung langening kilapa estu maksil stantun lampeng dudu jinantur tutur katula tetula tulan mrik labding panabdya pinursita ngupama parangwiskara karamta dya dumeng langening jaman purwa bini sudut ringkang dina modha minadi taming lata mangka tekap wasanening gupita tanun ing pelambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggung sang muraweng kata nenggih kang winurwing gupita samangke keng kakwadi dasa purwa basa ika tegese siji adi marang linuwih dasa araning 10 purwa araning wiwitan nadyan to gumlaring jagat marcapada kathah titahing bathara kang sinangga pratiwi kasuksuan ing akasa kang kinapit ing samudra kathah ing sampya anggana raras pranyata lamun den upaya sewu datan jangkep dosa senadyan to kalih biya pinter ngaturaken tetiga hedi-hedining garba gupita datan weten kadi sajuga ing negari Ngastina ya kraton Ngliman Benawi ya sinebat negari ing Gajahhoya mila winastan negari ing Ngastina ana tembung Ngastina negara dumadi saka kayu ingas lan kayu jati du ing uni negara Ngastina kang kagungan Resi Gajendra Muka
ya Prabu Gajendramukha ingkang samangke sampun kurut ing kasedan jati negari sawetawis komplang ingkang anglajengaken babati ngarungkut ngobori ngapeteng rikala semana ora kaya sang tapa begawan Palasara. Ingkang anyipta sela gumuk kang dumunung wonten ing caketing Bengawan Swilugangga satemah ndadosaken asri rengganing dampar negari Ngastina. Negara Ngastina patut kalamonta kinarya purwaning kandha bebuka murut citeng kawi samangke. Iya bisa kacandra kalamonta ateking negara katingal panjang punjung pasir ukir loh jinawi gemah ripah karta tata lan raharja. Basa panjang tegese dawa punjung aranira dhuwur. Lamun kacandra upama ta cinengkala sepira ta dawaning negara Ngastina lan sepira tebaning praja Ngastina sayekti dawa pocapane jembar tlatah luhur kawibawane dasar jero tancepe pasir samudra wukir harga pranyata tata rengganing negari Ngastina mengkeraken samudra laya kang kinapit harga ingkang langkung ageng ngiringaken pradusunan pin pategalan ngananaken pasabinan pin ngayunaken bandaran ingkang langkung ageng loh tulus ingkang sarwa tinandur dadi jinawi murah ingkang sarwa tinumbas pajeng ingkang sarwa sinadi saged sinebat negari kang wirah boga tuwin wastra Gemah Soripah Gemah pratandha para kawula sami tentrematine dinungkul marang pangulang tetanen sadaya sami nindakaken sabdaning para winasis babagan tetanen kang kalis saking Durjana Juti kang katebian dening parang muka kang kinarya pratandha ingon-ingon raja kaya raja darbaing para kawula alit ingkang dumunung wonten ing parang pradusunan ingkang awarni lembu kuda maendo ayam kambangan sak panunggilanira datan wenten kang kinaya cinancangan lamun tarina tata glaring pangunan kalamun latri padha mulih mring kandangi sowang-sowang Raharja sangya para kadang sentana mantri bupati nayakaning praja sumawana para wadya bala medhak marang para kawula alit datan wonten kang kinarya tumindak cecengilan cengkah rembag sak panunggilanira sadaya sami sakyek saeka praya sarengan dene ngangkat karyaning praja sadaya sakyek saeka praya sarengan dene ngangkat karyaning praja awit saking ageng perbawanira Sri Buminata kawistara Dura Cara Sirna sadaya ajrih marang wilalading Narendra panjenengan sajuganing Narendra kang berbudi bawa leksana loma baloba ing brana dana buga lumintu ing saben dina jangkung ngaprang pupuh ngapura lepating wadya anggung tiniti priksa mintir pangreh utama panjenengan Narendra kang kinajek sami-samining Ratu Tata Padang tingali tebih kumarane jembar jajane ya dhuwur kawekasane pramila kasusra kajanabya saking liyan praja bilih Narendra agung denya hakekadang nenggih kocap ora kesinten dasa namanira Sri Narapati tembung dasa tegese 10 nama aran pati wis ngarani Sang Nata menang den ucapken yaiku ajejuluk Prabu Duryudana
Ya Prabu Kurupati Joko Pitana Gendari putra Destarastra Siwi ya jejuluk Prabu Tri Pamangsah milata jejuluk Prabu Duryudana dur tegese awon Yuraharja dana peparing wong agung Stina tindak agung dananira pranyata kadang satus denuja sak karsa-karsa racak kasinuhan watak adigang adigung adiguna ngendhalaken kadanging Narendra Pitantara merga Sri Buminata kirang marsudi mring tata krami kang pinaringan dana amung kadang pribadi ya jejuluk Prabu Joko Pitana nalika sinengkaken ngaluhur kajumengaken nata maksik muda dereng nyambutaken krama silaning pramudya jalu sisaning akrami Prabu Kurupati nggambarake kalmonta ngratoni daraing Kuru anggendari putra kinarya Pratandha putra Prembayun Sang Kusumayu Dewi Gendari saka ing kraton Gendara Desa ya Destarastra Siwi nunggak semingkeng Rama Prabu Destarata duk rikala ngasta wonten ing Kadipaten Gajahhoya. Ya jejuluk Prabu Tri Pamangsah. Tri tetelu Satya Wacana Rila Barana Suring Pati Mangsah sampun hamestani. Pranyata wong agung ing Astina Wirange den kunceni den ponjeni sedane den dadahaken. Awit ing benjang tumapak ing prang Baratayuda Jaya Binangun. Kagungan sesanggeman jumeneng Senopati Ngaloga Sudibya ngrenggani gelaring ngaperang milata jumnata katingal ageng perbawanira katingal satu mara satu mati jalma mara keplayu lakuning mega piniak barat mangemper-emper bebasan manuk mabur nungkuli praja ngestina bisa dawah plak kamidara luntak ludira katemahan jungkel kapisanan tumeking sirna mergalayu seka gedhe pangaribawaning praja bebasan kang celak manglung tebih padha tumiyung saben antara wong marsa kathah para kawula kang sami nyaosaken pundhutaning ratu peni-peni raja peni guru bakal guru dadi Satya kulawan Widuri ugi kathah para ratu maharatu raja maharaja ingkang samya sumawita tan karana lawan Bandayuda sadaya amung kayuyun dhateng papoyaning kautaman lelabuhaning ratu wiyaring jajan upamata ginunggunga salatri tan wenten pedhote nenggih kocap ora kaya dumawah ing mangsa Kartika dinten Respati Sang Nata ngawontenaken paseban agung mungging setinggil binaturekna nenggih kang keparengayun caket palenggan dalem ora kaya Sang Indya mantri muka pangarsaning praja ingkang lenggah wonten ing dalem kepatihan Plasa Jenar Lahta punika warnanira Raden Patih Harya Sengkuni ya Raden Trigantalpati ya Bambang Suman ya Sang Swela Putra aja diupeh Patih Sengkuni priyagung kang wis keladuk yuswane bebasan jempong perot pupuk ampas jambul wanen nanging kaloka ing jagat kajuligane ingkang pinaringan Purba Wisesa
mernata sadaya para Kurawa dalah bangkit pangreng praja. Sang Rikana Patih Harya Sengkuni mengkeraken pujangganing praja ingkang lenggah wonten ing pertapan Sukalima sang tapa peparat Begawan Durna. Ya Resi Kumbayana, ya Danyang Durna. Sajuganing pandhita kang winasis pangoleng rasa lipat ing pambudi. Buntas marang saliring dumadi. Dasar kasinungan ngelmu kang winastan ngelmu agal, ngelmu alus. Iya pendhita kang sugih japa mantra. Ora jeneng mokal pinangka guruning para sata Kurawa. Nalika semana sak lebeting Pasewakan Agung Nagari Ngastina wonten swanten ingkang horeg. Apa to kang marwani horeg ing pasuwanan ora kaya praptanira Narendra Ngawangga ing jejuluk Prabu Basukarna ya Raden Suryatmaja ya Raden Surya Putra sajuganing Narendra kang winasis pangoleng rasa limpating pambudi buntas marang saliring reh kasinungan kaprawiran kang linangkung kadunungan Digdayasti Mandraguna tedas tapaing pandhe palusisaning Gurindra janget tinelon glogo kang pinungkul sari ora jeneng mokal ingkang sinuwun Prabu Basukarna kang menang kinarya saka guruning praja Ngastina Senopatine Ngalaga Sudibya nggani gelaring perang sawrune Sang Adipati Karna sinambet Piswanira Satya ing Bonokeling kekasih Raden Tirtanata ya Raden Jayajatra ya tumenggung Jayadyasa. Dasar gagalan pideksa kalebu Senopatining negara Ngastina sakurine Raden Tirtanata sinambet biswaning para wadyabala kang blabar lir Jaladri pungging daratan suwaning para wadyabala candrane mangetan mepet tekan Monggangan mangalor tekan Wantilan mangulun dumugi wonten ing pangurakan kaya ndayanga pacak suci kayu areng kang dadi tapel batesing praja Ngastina Eusmono saking akeh para kawula kang padha sowan bebasan tumpang jengkul paribasane Sri Buminata mlat marang pasebaning para wadyabala ngagem makutha kencana binuka wekasan jamang masungsun 3 kang kinancingan Garuda marep miwah Garuda mungkur tatah kinara wista dumawah entar sinangga ing praba kencana renda jinawi kang pinangka tetali Sirep Tanana Sabawaraning maringin Buya Ubah Samirana Buya lumampah marmane wong agung midhangetaken swantening Kyai Guntur Madumya mangungkung ing Dirgantara binarung ngoceng kukila kang mencok ing waringin miwas bawaning adikriya gemblak kemasan pepandhe kang sami nambut karya karenggan saking Mandra pating carengklang pating cangkling gentya lir Mandyaraga teka mewahi asri ningganing panangkilan riwusing samta kang dal jajaran Pasebandawi langkung rumine abdi dalem prajurit kang sami caos kurumat bendi beru mawurahan buksur tambur mniya ambalan-ambalan kaping 3 dosa 3 gurnat gurnanda mriyem kalantaka buntur geni solah bawaning para wadyabala kaya gabah den interi he kanca piyak kawistara cumlara
Nujuari Respati sang nata myosini waka Bapak Sagung para wadya bala kang sami isoan Hander pindha jala niti pasang Sang nata tejanya katonek ngomong kang ngamandangi pasewakan tuhu putra Prabu Destarastra Sagung para wadya bala kang samya mari kelu amare kelu Pokolir konjeming kesma Siritinon ing pasewakan Busana maneka Sobak puspiteng udijana
miang panjareng kang sarwa rukma renggeng manik narawata Habro para banyo kang sumirat kumyaring tejo laliwetan lir lat sisiring dadeke o imbo kekonto kamre winge katiupeng maruta mandawa sakeparan mangambar kong ngagas ngebeki jroning pasewakan leng-leng katit ning kang awan sapa-sapa nikeng ngastitno samantara tekeng Tegal kurut naryo yo kresna laku nira siring prasurama myangkan wajatnaka Dulur nerada kepanggiya Tegal pi luri melu karyoga sang bupati sang bupati Yes tungkara jagat manik raja dewaguhung lir pendah kinoro sabda paman plasa jenar paman Arya Sengguni pekenira manira biji wenten ngarsa manira piyadados rukitaning panggalih pekenira paman plasa jenar nuwun kawanting katedha kalengga murda sih para martanipun ingkang sinuhun anggir Prabu Duryudana
ingkang sampun mentah dumateng ingkang bapa kepatihan kula Noknon inggih nggir anak Prabu ndadosna kawuningan rikala ingkang bapa wonten jawining pasewakan araos sing manah kula ngibaratipun pindha kambengan salomba ingkang pinanjer wenten madyaning alun-alun katempuh ing samirana kumejut kumitir acaruk awor maras anamung sinarengta ingkang bapa dupi nampi sabdanipun ingkang sinuwun anggir Prabu Duryudana sak gluguting kolang-kaling jawut pinara sasra datan darbe raos kumarasan nggir anak Prabu jimat pepundhen kula noknon inggih nggir anak Prabu menapa sababipun pekenira rikala wonten jawining pasewakan darbe raos kuwatos sak sampunipun pekenira ngayun wenten ngarsa manira kawistara bombong raos sing panggalih Paman Haryo Sengguni kawula noknon inggih nggir upamiyata ingkang bapa marak sowan wonten sodal ingkang sinuwun pinanggih randhat saha lepat ingkang bapa amung kepareng sukarila tadah wadana upamiyata pinaringan ganjaran katigasa jangga kula katweka jaja kula kadonjang padha kula pejah saha gesang amung sumarah dhateng ngarsa padukendra ingkang sinuwun anggir Prabu Duryudana kula noknon inggih nggir anak Prabu Paman Sengguni nadyan to pekenira darbe kalepatan kula kinten maksih agung parimarmaning Narendra pekenira darbe kalepatan boten ngarsa manira boten dados baya punapa ibaratipun Sotya kalayan embanan sotyanipun manira embananipun pekenira Paman Haryo Sengguni kula kinten maksih agung parimarmaning Narendra kaskecat lenggah Paman nuwun kados sampun langkung prayogi ingkang bapa manak sowan wonten ngesodal ingkang sinuwun jimat pepundhen kula noknon inggih nggir anak Prabu jimat pepundhen kula nuwun to mangke Rama Bandurna sawetawis rawuh wonten ing negari Ngastina kepareng ingkang putra ngaturaken pambagi Ponokrami salam pambagya Raharja wonten ngesanipun Rama Bandurna. Oh. Alilukus waluh gimbal gamana gapulungana prit gantil bunte gondok lumanyar. Kula noknon woni ingkang sinuwun anggir Prabu Duryudana kepareng miji biswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Suka pambagi Ponokrami dhateng biswanipun ingkang bapa kula noknon woni inggih. Upamiyata ingkang bapa kleres menika nem ngaturaken ageng matur nuwun bawanipun ingkang bapa kleres sepuh Kendela mangku yayah sami-sami sabdanipun ingkang sinuwun anggir Prabu Duryudana kajawi saking menika pekenira Raharja rawuh wonten ing negari Ngastina awit saking pengayomaning Bathara ngakarya jagat bisawanipun ingkang bapa wonten sodal ingkang sinuwun anggir Prabu Duryudana widadha basuking sambekala ing bapa kepareng ngunjakaken puja puji puja brata donga santi sayuga katur dhateng sanipun ingkang sinuwun anggir Prabu Duryudana kula nok kula tampi kanthi dadosaken gumbira ing panggalih kaskecak lenggah Paman nuju ming Sukalima nuwun kados boten kirang setunggal menapa nggih ingkang bapa manak sowan Koko Adipati sak sampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ingkang rayi ngaturaken sinandhata abutaning gambirambun soto kanggung ngarsa praptanipun Koko Adipati Karna ingkang kepareng rawuh wonten ing Stinggil negari Ngastina jagat dewa Bathara kadang kula Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Kersanyuggata pambagi Ponokrami tuwin sinandhata abutaning gambirambun dhateng biswanipun Raka Parajengatika kula nuwun inggih Yayi bawanipun ingkang Raka menika kleres sepuh sabdanipun Yayi Prabu Duryudana kula tampi dawaos sami-sami awit Yayi Prabu ingkang asta pusaring praja ingkang Raka ingkang kinanggenah pinangka saka guruning negari Ngastina kajawi saking menika Koko Adipati
Raharja prapta wonten ing negari Ngastina awit saking pengayomaning Bathara kang lumantar Bathara ngakarya jagat paring pangayoman lumantar saking sanipun Yayi Prabu Duryudana praptanipun Raka para jengandika Basuki nir ing Sambikala ingkang Raka nyaosaken alam pangoneng sayogya katur dhateng sanipun kadang kula Yayi Prabu Duryudana kula tampi kanthi dadosaken gumbira ing panggalih kasekecakna Koko Adipati marak sowan wonten setinggil wonten ing negari Ngastina nuwun kados mboten kirang setunggal menapa ingkang Raka marak sowan dhateng sanipun kadang kula Yayi Prabu Duryudana kadangipun Kakang Yayi Tumenggung Tirtanata Yayi Tumenggung Jayajatra heunon Raharja jeneng para ngayun ana ing setinggil negara Ngastina Yayi Tumenggung Jayajatra kula nuwun inggih awit saking berkah pangestu dalem Kanjeng Koko Prabu biswanipun ingkang rayi ing Bono Keling manggih widodo ingkang rayipun Tirtanata nyaosaken sungkeme pabekti kunjuk wonten sandhaping pepodo mawantu-wantu Kanjeng Koko Prabu jimat pepundhen kula Yayi Tumenggung Jayajatra ingsun tarima akarya gumbira rasaning panggalipun Kakang pangestawan ingsun kebat jeneng para tampa kula pundi wonten mestaka dados jimat palipih mahananono kateguhan kayuanan daging rah kasantosan sabdanipun Kanjeng Koko Prabu jimat pepundhen kula Tirtanata prayogakna anggonira ngadhep nuwun kados sampun langkung prayogi ing rayi marak sowan kundur pekenira paman plasa jenar kula nuwun wonten ingkang ngadhawuh nggih kepareng wanter tuwin gawat anggenipun miji dhateng piswanipun ingkang bapa kepatihan paman Sengguni rikalgan punika para kadang tuwin para sentana praja ing pareng anggantung seba ingkang wonten ing setinggil Binaturekna ing samangke manira ajak sesarengan ngembat watang putung ngejung kumbalara ting praja negari Ngastina rikalgan mangke kados dene katingal peteng angendanu pindha bangun kang kasaputing lebu amargi petenging kawontenan negari Ngastina mbuya wonten malih mangke kang kedah paring pepajar sesarengan ngembat watang putung jung kumbalara ting praja pekenira paman Harya Sengguni nyawa-nyawa jimat sesemban kula nggih anak Prabu ingkang bapa tiyang sepuh ingkang pinangka badan wakil slira dalem ingkang sinuwun nanging dadosna kawuningan nggih rene ingkang bapa wedal samangke mung cumadung menapa ing dados kepareng dalem ingkang sinuwun dados ingkang bapa sak sampunipun midhangetaken wiyosing pangendika dalem ingkang sinuwun anggir Prabu Duryudana amung sedya nganglungken jangga nilingken karna tumuli wiyosing pangandika mangke mbok bilih kula saged nderek damel pepajaring kawontenan negari Ngastina ingkang semunipun ingkang sinuwun kados dene Kumembeng Sungkawa Nawung Krida Anandang Dukita nggih anak Prabu paman buya wonten malih kejawi wedal samangke wontenipun para kadang brata Pandhawa menawi boten lepat badhe utusan wedal samangke wontenipun negari Ngastina sigar semangka sanesipun negari Ngastina sigar semangka ing benjang ugi badhe kasuwun wetah saisinipun negari Ngastina ing kamangka rikalgan punika ingkang tetela jumeneng asta pusaraning adil ngelenggahi wonten ing Pendhapi Agung jumeneng Narendra Gung Binathara kejawi namung manira kenging menapa para kadang Pandhawa wedal samangke senajan to taksih sami alit menika badhe ngersakaken wontenipun negari Ngastina sigar semangka aduh sinuwun nuwun sewu estanipun manut dhateng Runtalin Pustaka Raja negari Ngastina upami para anak-anak kula Pandhawa ingkang badhe nyuwun menika
ingkang sinuwun menawi wonten kalodhanganing penggalih nuwun sewu kula suwun kasduing panggalih amargi menika kagunganipun Koko Prabu Pandhu Dewanata ingkang samangke sampun kurut ing kasedan jati. Mila ingkang menika sinuwun upami negari menika badhe dipun paringaken wong kasunyatanipun inggih namung negari Ngastina sigar semangka ateges negari namung sepalih dados ingkang sepalih ingkang lenggah ingkang sinuwun Anggir Prabu ingkang sepalih para satriya Pandhawa. Negari Ngastina menika wiyar tebanipun utawi ageng negarinipun nggih upami menika badhe kasuwun para kadang Pandhawa upami badhe kaparingaken menika langkung prayogi nang kosok wangsulipun upamiya menika mangke dipun kekahi mboten kaparingaken jer menika sampun Anggir Prabu ingkang kinanggenah jumeneng nata kula nuwun inggih nang semanten upami mangke negari menika kedah kula andhemi sampun ngantos para kadang Pandhawa menika ngucik wontenipun negari Ngastina serananipun kados pundi monggo ing samangke cetha wartos ingkang kula tampi bilih negari badhe kasuwun sigar semangka. Nuwun sewu nggih yen saking pamanggihipun ingkang bapa negari menika mangke upami badhe dipun paringaken menika purba wisesa wonten sadalem ingkang sinuwun dene menika mangke badhe dipun kekahi saged kelampah amargi negari menika sampun sawetawis nalika semanten ingkang ngasta pusaran ngadil ingkang sinuwun Anggir Prabu Duryudana lajeng sasampunipun menika jengandika ingkang sinuwun ingkang ngrenggahi lajeng prayogi sanget menawi dipun kukuhi awit ngaten para satriya Pandhawa wiwit alitanipun pun mangertos dados menika para satriya mangertos mergi wonten ingkang mbujuki utawi wonten ingkang paring dawuh estunipun wiwit Koko Prabu Pandhu menika mukswa lan tumeking sirna menika para satriya Pandhawa bebasan menika maksih wanci rumangkang dereng sepintena lan ibarate urung ilang pupuk lempuyange. Nggih. Dene ingkang sinuwun upami negari badhe dipun rencangi lan dipun kekahi srana dipun tebus ing samangke ingkang winastan tumapak ing perang Baratayuda Jaya Binangun ingkang badhe tumapak dipun rencangi inggih menika pegating jangga oncating sukma utawi muncrating ludira sarana dipun tebus wontenipun bebanten amargi mbok bilih ing samangke para Jawata badhe nglestantunaken jangkanipun ingkang winastan perang suci perang Baratayuda. Mila sinuwun upami ingkang sinuwun menika mekaten kula nderek namung ingkang abdi kepatihan namung cumadung dhateng keparenggal ingkang sinuwun yen wonten menapa menapanipun ingkang bapa amung sekedhi jumurung nderek kersa dalem ingkang sinuwun. Leng-leng ramyang ingkang driya lir giwang Candra kang lagya katapangan sumuing tias kang katurigan limut kang kapiyataning ritna jegit aram-araming driya kang nepong kekuwunging iwang sesoge
ing tanono kang kuciwa radas Yes tungkara jagat manik raja diwaku honglir pendah kinara sabda. Sasampunipun manira midhanget sabdanipun pekenira paman plasa jenar. Sawetawis padhang trawangan raos sing manah kula. Mergi kula sampun midhanget sedaya pengendikanipun pekenira paman Haryo Singguni ewu semanten. Negari Ngastina menika pepak nuju ming praja ingkang rikalenggan punika kepareng rawuh. Menapa dene Koko Adipati manira badhe mundhut wawasan dhateng kersanipun Koko Adipati karna kados pundi kawontenanipun negari Ngastina ing samangke badhe kersakaken dhateng kadang paduka para satriya Pandhawa jagat dewa Bathara yes tungkara jagat manik raja dewaku kadang kula Yayi Prabu Duryudana nuwun sewu Yayi ingkang raka wonten ing negari Ngastina menika lo ing kathah menika winastan Senopati Ningaloga Sudibya ngrenggani gelaring ngaperang sepisan kaping kalihipun. Ingkang raka dumunung wonten ing negari Ngastina wedal samangke. Ingkang winastan Senopati Ningaloga utawi dipunustani saka guruning negari Ngastina. Dados negari Ngastina ingkang menang-mentang langkap ngembat Kendhewa. Kendhewa kang sinandhangan Warastra boten wonten malih kejawi namung ingkang raka ing ngawangga. Kajawi saking menika Yayi kajawi saking menika nuwun sewu ingkang raka menika ingkang winastan saka guruning negari dados kula ngiras pantes ngetingalaken dharma bektinipun ingkang raka wonten sanipun Yayi Prabu Duryudana negari menika prayogi dipun kekahi lan doyong jejeking negari Ngastina mangke wonten ingkang raka utawi wonten ingkang raka nata Mandura dados upaminipun para kadang-kadang kula Pandhawa boten kenging sarana karembak sae. Negari dipun kukui. Kula menika sagah dados bantening paperangan bebasan Remak Kasawatna Putung Kasawarna. Rega rila lahir tandhesing batos. Anggen kula nyengkuyung dhateng keparengipun kadang kula Yayi Prabu Duryudana. Matur sewu sembah nuwun Koko Adipati. Saya nambahi bombong raos sing panggalih. Saking pemanggipun Rama Brahman Durna kados punika Aliloka Swalo Kimbal Gamana Kabulengan